Mugi-mugi Desa Sendangrejo, Dusun Sendangrejo menika dados desa ingkang bal datun thayyibatun warobun ghafur. Lah kowe kudu sing ngono. Kula sinaune kalih Gus Aris. Aku yo gumun, aku Nggih. dalil terus kaya awakmu ngono ki ora iso. Lho ning nggonku ki didadekke ketua takmir masjid deh. Wah, malah sekeco niku, Dik. Sekeco piye? Loh, lah jenengan niku malah mboten rekaos. Ning ngene, aku gelem ning babagan agama wong aku wis rumangsane nul putul. Ngaten. Aku gelem dadi takmir, ketua takmir mergo aku nyelametke kahanane masjid. Ngaten, nggih. Mergo masjid nggonku ki kaya seakan-akan dinggo sawah. Sawah tegese pripun, Pak Dik? Ya dinggo wulu pemetune seseorang. Lah akhirnya diganti masjid ki yen wis nyambut gawe ning masjid kuwi kudu nawaitune lillahi ta'ala. Nggih, nggih, nggih. Mula terus diganti aku nyelametke. Ning yen babakan agamane tak pasrahke wakilku yang notabene seorang kolonel Kodam iki Kodam Diponegoro. Lho lan jenengan pakaryane napa? Jenengan njur napa? Memanajemen masjid. Oh, jan bagian kota amal. Apa yen wis manajemen kuwi kudu duit urung karuan. Nggih. Aja ngeyel karo pensiunan Oh, nggih. Nggih, Pakde, mosok arep maneni karo Pakde, nggih. Pensiunan kok di Kula kinten bagian manajemen ki organisasine aku sing membenahi. Nggih. Kota amale ana dhewe. Ngaten. Heeh. Lah iki ya alhamdulillah dipercaya ning ya paling tidak kudu diniati kuwi mau ibadah. Lah iki Sendangrejo. Nggih. Kuwi ternyata seni iki seni budaya wayang kulit pendak tahun digelar ning kene. Leres sen nggih ta? Dangunipun setahun sepisan pendak sedekah dusun. Nggih. Regeng gayeng dalu niki mergi dalangipun ki bursa apa mau? Bursa transfer. Burhan Sukarto. Burhan. Nggih. Ki Burhan Sukerto. Mboten. Panitia mau Sukerto lho. Panitia mau Sukerto. Nek Sukerto ndara reget, Pak De. Sukerto ki wabah e. Lah nggih. Nggih ya bursa Burhan. Regeng gayeng mergi dalangipun Ki Burhan. Bintang tamune Pak De Gareng. Ya iki sing jo lali bintang tamune Gareng. Semarang. Genah ki. Gareng Semarang. Lah napa enten garenge kathah? Alah kowe arep nyate Gareng lho sak iso. Oh, aku ceritane ya berbagi rezeki lewat profesi. Jadi iki ora tak wengku dhewe toh ini juga bukan saya asli. Akhirnya muncul gareng-gareng di semua tempat, semua kabupaten kota. Tak manggake bahkan tak ajari mboko sithik. Nggih, leres-leres nek niku Pak De. Latah rencang-rencang pergarengan kan wonten komunitasé ngene. Aja rencang-rencang iki wis tak gaweke komunitas. Nggih. PGRI. Persatuan Gareng Republik Indonesia. Ngaten. Ning ana sing usul diganti Pak apa P3. Kados partai no. Ora. Paguyuban Pupur Putih. Berarti mergo anggotane iki ora mung Gareng tok, ana sing dadan Petro, ana sing dadan Bagong. Nggih. Mula Paguyuban Pupur Putih. Ning aku wis wanti-wanti wis meling karo rencang-rencang. Kabeh yen ngundang aku ya bapak kabeh. Le profesi kudu ditekuni. Yen profesimu mbok tekuni sama dengane mengko nguripi. Ning dengan janji manajemen sing tertib. Lho, iki kan melu aku. Wis to, kepenak kowe rasa dalang gareng apa piye? Papakmu wis gareng lho iki. Nggih ra luwes kok. Wong kula joget wae ra iso. Alah pe omahmu Temanggung kalah wedi karo widi kowe. Nggih mboten, pancen kula niku mboten gadah mental menawi kedah jumeneng kados jenengan.